panjenengan. Saya mohon dukungan panjenengan semuanya. Jas doakan sehat walafiat jasmani dan rohani. Asai, goyang lagi bersama Sobat Sahara Dita Octavia. Salah weton. Ngopo dhewe biyen kepethuk Piye Cahyo? akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Ayo bolo. Jare wong tuamu wetone ora gathok. Salah dukun ya. Wes takdir iku. Yo. Mas. Wes kadung sayang, wes kadung berjuang, ati wes nyaman, rasida bebojoan. Satuanmu telu, satuanmu wolu, jare wong tuaku diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ngopo dhewe biyen kepethuk. Ayo merapat. Yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gathok. Jumat wage Cahyo. Ora kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Nyanyi sama-sama, goyang sama-sama, senang bareng, happy bareng. Bersama Sobat Sahara. Yuk. Ayo Mas yo. Satuanmu telu, satuanku wolu, jare bojomu diitung ra ketemu. Abot sanggane bojomu ra marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Bojone tukang syuting. Ya. Eh. Apa awak dhewe biyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gathok. Ayo Mas Rizky, semangat. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Pak Ivan. Duh Gusti paringi kuat ati. Buat Pak Dekenjus bersama kawan-kawan semuanya. Pak Dian, juga Pak Godos.
Satpam RSU di Kartini. Ayo, Mas, ya. RT yo. Satu waktu telu Satu waktu Yo yo. Satu waktu dihitung ra ketemu Ampun sanggane wong tuwa ora marengke kok kaya ngene nasib sing tarasake yang bapa dhewe biyen beto yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wotone ora gathok Wasik. Ngopo dhewe biyen kepedo yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wotone ora gathok Soba. lara kaya dipateni nanging ora mati Gusti paringi kuat ati Gusti paringi kuat ati Wah. Selamat Iki permintaan bolo-bolo dulur-dulur mantap al Bekasi. Yang